Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki bos, iki ceritane iki arek ngantar wong ziarah iki. Iki ngantar neng Kediri, terus neng Lirboyo. Iki sik neng makame Gandul. Sik neng Gandul sik iki. Ki melo cah cilik iki. Kowe arek nyopir apa ngernet? Leh gak roh piye to. Kopiahmu ndi? Sok anggo kopiah ki lho. Dinggo nek nyampung ke tak kon mlebu rono gak gelem. Nyapa? Isin Lho enek baran kok anek koncone mau. Hah? Anek koncone mau lho. Nah, iki sik neng makame Mbah Kaji Gandul, Bos. Wis pokoke dongakno selamat teko tujuan. Udah selamat mulai selamat. Nah, ya. Oke, gue dilanjut. Yes, teko iki, Bos. Kembali ke asal. Kembali asal semula. Tak video Kang Man. Ini loh. Ya, jos. Dimes tetap jalan, Bro. Jalan ya. Kingo tujuannya neng ndi? Langsung Kediri ya? Kediri. Stono Gedong. Stono Gedong. Stono Gedong. Nah, Stono Gedong langsung ke Nggih. apa? Lirboyo, baru wes ngeten teng kene. Terus nih. Oke. Yuk. Oke, yuk. Yuk. Senin Pak Kusna. Senin Pak Kus ki lho lagi lho. Ki lho oke. Oke. Gua alon-alon leh. Kediri nggih Musalala Muhammad. Nah, iki wis teko Lirboyo iki. Pondok Lirboyo. Bocil ngantuk ora? Ngantuk ora wae? Ngantuk. Arep ndelok opo wae? Kentol. Luwe, bojone iki semangat. Oke, yuk. Ayo. Yuk. Ya, gawa. Iki parkirane. Kayak masjid dia tuku pentol kayak. Oke. Ayo, pentol. Tuku pentol apa tuku bakso? Iki buri ya. Tuku pentol apa bakso? Kali ini Lombok mboten. Ya pendapat ya, karena ning iki Cimal. Piye? Jadi Cimal. Cimal piye? Itu pentol apa?
pakai es gula aja. Oke. Ini bakso ini. Bang. Bakso. So. Bakso. Man, lima pom nopo mangkok. Non. Mangkok mriki. Nggih, kalih. Mangan bakso sih, Bos. Mangan bakso. Apa nanti? Nggih, mboten. Nggih. Kowe nggih tahu ora? Tahu dulu. Tahu nggih. Mboten, setunggal mboten. Iki bakso. Nang Lirboyo, Mas. Non? Ngeten iki, petak-petak putih. Mboten putih mboten. Tuku bakso e tekakno Lirboyo, Bos. Iki, Bos. Nih. Tangan kiwa nang apa? Ganti ngarep. Ganti ngarep. Oh, cekel tangan kiwa. Ki kayak pernah tinggal nikah loh Pak. Ade serah kalau. Kak Ade pernah nganggani rene kalau pas serah. Dek mbiyen saelengku. Pas dek mbiyen. Aduh. Hah? Masak keju. Nah, ini tempat makame Gusmi Diri. Bara. Pak Kus engko tak lebokno ning YouTube-ku lho. Iya Pak Kus, gak jajan weh. Piye mosok gak golek oleh-oleh? Iya. Piye to? Heeh, rada enteng-entengan ae lho. Lho, sido golek ora ta, Pak? Kadung tak terno kok kene lho.
Ayo itu golek. Iku nang kono. Kono gedang. Karek ngomong ya. Nek wong pengen ajak mulai. Ide iki lho saya. Pak Kus lo biasanya ngejak gretean iki. Apa to? Ngejak mulai. Iki aku bocak mulai langsung gelem ya. Oh iya bawa kandhani. Tenan, aku wis muni lho. Ayo mulai Pak. Masuk wis ngejak mulai laki rong nggon. Ora iso lho petang. Yo wis gak apa-apa kadang langsung nang pasar. Itu apa Kak? Wah, beda lho Mas. Aku tak terno wis. Ye, mau gak usah mulai turunin aku. Megah yo. Sama kayak Iki omah iki golek napa kutune. Elek mbak apik ndi omah. Wis gak nang. Gang. Wah, aku arep tuku geger malah bingung ora tuku. Iya to. Monggo taune niki. Monggo Pak. Nggih taune. Wis enggak duntu. Monggo Mas taune Mas. Kaman terus kita lokasi enggak. Ibu, Yo sing karo mulai kuwi ae lho. ora sah yo bablas boleh. Ki opo? Oh wis karuan wis. Lah yo wis karuan iki karo mulai Pak Kus. Karena modak mandek ayo boleh. Wis tonggo sarapan ya sarapan. Ya, Sarapan yo sarapan. Jalan gak mangan marai. Arep ora arep jalan marai gak mangan. Ngono yo nek anu ki enggak nek mek. Ngaman. Tunggu inggal wis. Ngaman. Nek mulih ki kon nggo cething ngono. Mel. Kan kalangan majikan. Lah iya. Aja nginget tok ndang tuku kok. Ndang tuku tak anteni. Tuku apa yo? Lah iya ndang tuku apa? Cara aku tukune gak tukune apa bingung wegah. Iya lho. Ndang. Ki lho Pak, anu Pak. Kau deloken Pak Kus njajakno anake. Putuku ya. Lah iya putune lho. Engko kalong piye kok iki? Ora aku betul itu lah 20 apa 10. Ya jane 12 yang 20 itu ya 10 ke 10 itu iso. Iya. Asal betul. Kok cek ngenyang. Aku bingung gak ono. Iya to ki. Ini ketok-ketok ke. Ndang. Tuku 3 apa 5 ngono lho. Tuku loro iki tak. Plastik ini sing mawon. Tuku loro duwite atusan ora lho. Ora dikuane sing 20-an, anu puluhan iso anggap. Ki lho kok deloken kok. Ah, Tuku berloro tok e kok. ya ben ngono mesakno. Niku sing kae niki. Loro tok ning ngono kok. Tuku apa ngene iki lho. Oh, lah ya aku wis Niku 10.000. Lah niki pinten Bu niki? 10.000. 10.000 rambak. Rambak wi. Rambak. Ini terus nang kono gak nih jajan iki juga. Ya wis gak enak sing jelas. Enggak rolas Pak Likur. Nggih. Rolas Pak Likur. Sama kakak ya. Sangu mbok 30. Mana ta? Tapi Bu, Kurang 2000. kurang 2000. Ya lho. Nggih, matur Si, Kira 15. aku nek patah Kasih, Pak. wong gowo aja terewet. Nggih, pas mawon. Atang-atang Iki 10.000 Bu. jajan yang berloro ki lho. Menenge kok aja serius, Gus. Arep tuku kono bocah cilik lho kok. Niki kerasa tambahin. Nah, sitok mawon Bu rasake. Piye? Nggih, ya, Pak. Nah, Wis rasake sitokan. Dengko gak nek jajan. Lah, Kira desa lho. nggih. Ora iki ku gak anu Wis, bablas mulai malah. Nah, iki arep
Niki. Ngeten nggih. Nggih, matur suwun. 34 ya sih. Wis. Udah tak terus ngerti tak marah. Ini pira Pak Gus ngono iki? Kali welas. Rolas. Tanya nyebut Wis, Kang. salah kerjanya. Tuku ora? Di pangkat tuku lho. Ini seberapa? Sampai. Jajan monggo. Langsung dukun mawon. Iki royokan opo ki lho? Royokan ki lho. Ayo yang jajan.